Napa? Ana BS kok Pak Tumiyono. Pak Tumiyono. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh, Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Lah kok apa-apa transfer teng rekeninge Pak Seno. Yes. Enggak aku nek ndono terus. Lah yang kok tak jukuke terus tak keke kowe. Ama wingi dicatet tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang nggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 yuta. 2 yuta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kuwi dalange. Lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, apa dalane kok le ngetok? Iya. Dalan le ngaspal larang do didak-idak nggo liwat ban. Berarti